Salaman, le ben. Salim, Mbak. Nggih, Mas. Iki kan ben ketok salaman. Salaman. Selung dina, Gus. Disaki. Eh. Kok kaya nek glecek Anakku selak. golek. Anak-anak apa ora tau dimiki kok anak. Anak kok. Joget. Awas gocek no. Medon ayo. Ora apa-apa wong Kok kuwi. mbok banting aku. Ora niken ki halus kok. Wah lumayan. Ini kita ora saben wong lho. Banyu to kowe nguyuh ning geger to. Keringet, Pak. Keringet to kowe. Banyu. Nguyuh kok ning geger badan ku. Nguyuh ning geger. Tibake. Kaya bayi nguyuh geger. Iya to. Kowe gila dhewe kok gawani topeng kaya ngono kuwi. Ngopo kowe kok nangis ngopo? Ngompol niken ki. Nguyuh. Nguyuh. Nguyuh, Pak. Sing ngompol iki kudune sing cilik iki lho kok sing gedhi kok Aja ndang. Lah saya randang aku. Nyawang aku. Lah kowe iki jenenge sinden lho, disawang wong ora gelem nang kebon kono. Temi kene wae kok. Kok iso. Wah, disawang kok ora Sinden kok ning kebon. Ndi ta? Ya Allah. Joget ya wong bagus. No, melu beksa. Iki kacang ono Mas Pisek iki. Lah, ora gelem. Biasane gelem. Lel lel lel, lel. Kuwi kaine pirang senti ya? Joget wong bagus. Lho, joget kono aku. Dodang aran saling Hatiku kayang lanungan saya nampai watun dasar ayu leceh-leceh okang-okang hatiku tapi kopeng yo sedikit ga iki lho Pak Kardi. Gondang jauh tinggi. Tapi ngastomik gak bagus. Ngastomik. Kok kae lho kok iki apa to kok ya? Selamat malam. Selamat malam, Pak. Ayo, muni sampean yo doyan sego. Mboten. Napa? Nggih apa jenenge menungso nggih doyane nggih sego. Masa panganane menyan niku lho. Lah sapa ngerti kaya wong ki suwe ora petuk, suwe ora kepanggih, suwe ora sapatemon kaya sak sire dhewe ya takon tinakon iki wajib dijawab kanthi becik aja nganti korean. Pak, Saku. prasawa suwe-suwe kaya Pak Bak. Lah, cak Kentekan napas. Lah kuwi kancaku kaya biyen kancaku. Oh, rencane jenengan kok? Lho iya. Kok mboten direncangi saniki? Lah ya kudu andum Basuki. Oh, Kono ngerti. sing ning kono, aku sing ning kene, ngono lho. Ora kenek rebutan nggon ngono ki ora kenek. Sing penting ngodi nungo, saling ngoten. melengkapi. Sitok Oh. ning kiwa, sitok ning tengen, sitok ning isor, sitok ning dhuwur. Nah, ngoten nggih. Rawuh rene jam pira? Ya ampun rawuh to, Pak. Lho, Mbok tekan kene jam pira ngonten mawon. Yen rawuh ki wonge gedhe dhuwur. Wong setugel kok rawuh ki lho. Ya wis. Wis teko kene ngonten mawon. awakmu rene mu merongos
jam pira ngono lho. Wah, awit wau jam 12 yane. Wong bocah Kula nyetetep enten wingi sinden. dilus kok ora kenek lho. Masa Nggih, kula nyetetep enten mriku wiwit kala wau. sing amen semampu dintuti megal kowe ta? Jan ketoke wayu-wayu. Wah, ngentut ora muni gondone ra ukur. Wes aku ora apa-apa kuwi rezekimu ya. Ya kuwi tekno pripun lajeng riwat mriki mboten saged. Lah nyang apa? Lah piyayi kathah semanten Lah kathahe. pancen kabeh berkahi Lah nggih. dalam rangka Pak Nardi nggone kagungan kersa tasakuran kok ya. Nggih, lajeng mlumpat pager gitu. Kula diangkat supirku metu kono. Malah dikira sajen ning kono aku. Lah layak arep dirayah wong iku tibake sampean to. Nggih. Dadi raya-rayane Nggih. ngono kuwi mau. Alhamdulillah. Sajen kok iso mrenges batine wong-wong iku. Lho sajen kok mendelik ngono tibake wong. Aku wis ngempet ae lho aku. Lah iya nek Ora ndang ditok-tokne aku ya ngono. ngetokke iki lek wonge gudi dhuwur ditokne sore ora apa-apa. Nggih. Kaya sampean metune kudu yahene ngene iki. Oh, Mergo dadi ditekke sela-selaning sela, ngene Nggih. sela ditokne. Ngono. ditokne. Ditokne lek Yen wis wis sela. selo, yen wis selo ditokne. Ditokne. Yen ra selo ora iso metu. Ora iso metu. Oh. Kabeh ku duwe nek selone. Oh, nggih. Rumangsaku Nggih. pun tepang kali Pak Nardi. Lho sampun. Pun jagongan. Mumpun. Ngomongnya apa kowe iki kok rumah ora ngerti pok bengkonge. Lho Pak Nardi tangga kula niku. Lho. Pak Nardi mboten Sidomulya kok tanggamu ki. Oh, Pak Nardi mriki to? Lah iya. Dereng. Lho kowe urung tindak rono. Kula wau mriku Heeh. mung nunut nguyuh tok. Wah, lha kudune waduh. Lho. Wah, nunut nguyuh liwat brobos kaya tikus brobos Enten mriku wau. Nggih. Wong ade nrutus kaya. Sing Ade aku rutus pripun lho kados ngeten kok. Pak Nardi Nggih. utawa Pak Ganong. Nardi utawa Pak Ganong. Nggih. Dadi asma Kinarya Japa. Leres. Jenenge tasakuran tutup giling karo tutup pok-pokan. Nggih. Sampeyan hati-hati ning kene nglawak kudu lucu. Lah pripun? Nek ra lucu sampeyan rencanane Pak Nardi arep kek gandengan. Heeh. Gandengan apa to? Wah, lah treke pirang-pirang Pak Nardi iki. Wah, Lah terus gandengan kok truk kok gandengane kalih kula niku hubungane napa? Yen truk niku kan gedhe. kek. Paham kek ya? Kek ki. Ganjel to. Oh ganjel. Lah iya kuwi lek basane kene kek. Kek nggon aku mati kok. Oh, Anu alah. wonge piye wis kek ngono. Oh, siji desa mawa codot. Mawa cara. Lah ya carane codot ki beda-beda. Oh, nggih, codote Blitar kali Jawa Tengah benten kok. Iya, nek Jawa Tengah ki nyokote halus, nek Nggih. Blitar ki wah, ngono langsung ilang dasi. Pasar. Jadi dalu menika tasakurane saking Ude Jaya Mulya. Leres Lho, menika. tulisane iki lho, Nggih. Ude Jaya Mulya. Udi. Lah kuwi lek tulisane gedhi ning kono ki. Pundi Ya to, Pak? Allah. Kowe iki rene ra nggawa mripat ta kowe mau. Kuwi lho, Ude Jaya Mulya. Enek ya tulisane, Mbak? Enek. Den, enek ora Den, sinden. Enek sindene roh kabeh kok. Pundi lah boten nenten lho. Ude Jaya Mulya utawa Jaya Mulya. Ku lho tulisane ditemplekne ning truk lho, templekne ning gandengan. Wis mlaku wis ilang. Wis ilang. Nenggok wisan. Apa enek wong tulisan kok mlaku. Dadi ning Kuwi ketoke kulino. tulisane iki ning truk. Kulino nek nggon petengan nek tulisan mlaku karo aku- nyekel mic. Iki Wong tulisan kok mlaku iki niku. cara omahe Blitar lho dina tak jak dolan kowe ben dina. Angger Dolan lunyu to. ngene sendur no tak saki. Ngeng ning Mahlor tak saki. Ngeng. Pak, matur nuwun lho, Pak. Apa? Kula niku menungso senes pentol rek. Aku. Terus disaki. Menika Pak Nardi Nggih. menika bos tebu cah. Ngaten. Tebu niku napa to? Saka tembung antepe kalbu. kalbu. Hmm. Pak Sunardi Pak artine Sunardi. apa? Asma Kinarya Japa. Japa. Kangge dedonga. Pak Su Nardi. Nardi. Apa? Su. Mau Mau ora ngomong sik to, Pak. Panjen nang kene iki kowe ora takjak omong-omongan kok kowe iki wong sembarang dadi kok. Lah mbok yo WA sik to. Kowe iki wong manjing ajur-ajir lho. Nggih, nggih. Aku ki paham lho uncek Sanusa iki saka Sanusi. apa Sanusi kuwi Sanusa. wonge iso, ngono maksudku ki dadi Sanusa. Dadi Nggih. wong iki cara anune iki bisa andhap apa manjing ajur-ajir. Nggih.
Kados Amor panjenengan Pak. Amor Yoga ya penonton Amor. ngantek bingung bedakne ndi uncek ndi yogane. Amor Amor sing Sinden. ngendang. Bingung bedakne ndi uncek ndi Kendange. endi Ngoten sing to? ngendang kaya. Oh, endi sing ngendang. Amor slentem ya to ndi beda bingung Endi bedake unceke iki. endi slenteme Heeh. ngoten to. Terus Amor. amor wedhus ngoten to niku. Mm. Endi amor wedhus. Kok wedhus to? Lah mburi kono sapi pirang-pirang lho Pak Nardi iki. Oke gegeden no. Oh iya ya, sapi mini, sapi mini. Sapi mini kenek. Sunardi. Sunardi. Su. Kuwi sumeh piyayinipun. Nah, Kok iso ta kowe? lah sing ngajari ki jenengan to. Pak Pak Rudi Garong. Rudi Garung. Rung. Lah, Rung. Nggih, Rudi Su. Garong. Sumeh piyayinipun. Tegese Nah, dalam kata lain blater. blater, grapya, Semana, Hmm. Demulung. ngaten. Nar. Nar kuwi narima ing pandum. Oh. Nah, dadi diparingi akeh ya alhamdulillah, diparingi sekedhik ya alhamdulillah. Tetap bersyukur. Bersyukur dadi diparingi akeh ki ya bersyukur, sithik ya bersyukur. Insyaallah bersyukur rezekine bakal sempulur. Oh, ora Nah. lokak malah saya kebak. Kebak. Ora kelong malah mbombrong. Nah, niku lah tiap tahun wis contone Wayangan. wayangan terus. Awake dhewe dalu niku alhamdulillah nampa berkah ditimbalan sowan lho. Nggih, Terus sing terakhir alhamdulillah. di walang kadi koko beluk dem. Di napa di niku? Diwi medi. Ayo asma kinarya aja. Jopo. Jaya Mulya. Jopo. Jopo Jaya Mulya. Udine kan Jaya Mulya. Di napa artine di? Di niku dimen mulya keluarganipun. Nah, piyayine sumeh narima bersyukur nampa peparinge Gusti Allah dimen mulya keluarganipun. Bagus, tepuk tangan buat Niken Salindri. Kula, Pak. Tapi Niken kan ngrungokne. Ngono lho. Oh. Karo ngemut kowe lho kuwi rumahku. Suwe ra pedhot kaya buta malah. Blangkon, iki blangkon kaya adimut iki blangkon maksude iki. Matur suwun. Nggih. Didongake Nggih. ta bagus. Nggih, Udah derek. Jaya Mulya menika mangke berkah. Ngaten mugi Wayangane tambah. ora bengi kita kok ya. Lajeng Tanggal 24 ya sih ana wayangan. Oh, Mas Minto Darsono karo Mbak Lucy Brahman karo Mas Gareng Semarang Semoyo. Padhegareng. Semarang. Padhegareng Sumarbagya. Heeh, Mas Wah. Sumarbagya. Untung aku ora digandhenge karo Mbak Lucy. Lah nyang apa? Lah gandhenge karo Mbak Lucy malah cilaka to. Lah nyapa? Lucy Brahman. Wah, Pak Nardi nanggap sapi karo letong. Untung. Lah penjane sapine ya pirang-pirang. Lah ya Lucy Brahman kan wis sapi kula letonge. Lu masuk aja to, aja letong lah. Paling ora sampeyan iki Napa? ya telek pitik lah ora ngene iki. Rada cilik. Ya kuwi padha teleke lho. Ora cetha. Dalu rada mati Nggih. ta bagus kowe aja Niki- mepet aku padha lanang iki. Padha lanang. Derek urut dedonga nggih Pak, kagem keluarga ageng Pak Iya. Nardi gelar hajat. Heeh. Mugi tansah pikantuk karahayon kalujengan. Tinebena panggoda pangrencana, Amin. celakaken nugraha ingkang agung. Amin. Mugi keluarga Pak Nardi tansah ayem tentrem, bejo donya bejo akhiratipun. Allahumma Amin. Amin. Mugi Ibu kasih, mugi enggal senggang, enggal sehat malih kados wingi uni. Amin amin ya rabbal alamin. Menika ingkang ibu saka Pak Nardi. Lanjut. Dadi penjane menika piantun budaya kok ya. Nggih. Titik-titik nanggap wayang. Tur mesti 2 malam. Nah. Ngono. Tapi menika tak goleki kanca ya sebelum Niken Salindri. Kalih sinten? Aku tak kepingin ya kuwi presiden loro ya. Kalih. Ana Mbak Ika Antonia, ana Mbak Krisnia. Sampeyan ki wonge cara anune wonge iki sembodo. Sinden lek mek siji ra cukup wong kaya sampeyan ki. Wong mangan lho, iki mangan lek ora 3 piring moh dek iki. Diwe sak piring mek nyekebek tok. Atik. Apa iki? Atik. Mumpung dalu menika diseseni warga masyarakat mboto kaya ngono penontone sak pirang-pirang alhamdulillah. Nggih. Ternyata wong mboto Sidomulyo isih kalem karo kabudayan. Tepuk tangan, guys. Tepuk tangan, guys. Nah. Yo, anu
sapa jenenge Mbak Ika karo Mbak Kris ben jumeneng bareng. Mbak Eka kalih Mbak Kris. Ingkang Aneh. putih piyayunipun. Lah kowe ditan ora? Mboten no. Ya Allah, Ika ki sing gender. Krisnia ki sing lencem ngoten lho. Oh. None, neno, none, ya. Yo, toyo. Oe, au. Iya Pak, Pak. Yang apa ta? Mosok ya loro timene lho. Lah kowe saurane wong lanang sing sembodo kok. Lah, Wong kok- lanang ki anu le, ala tur wenang. Bener. Dadi saurane kuwi sing diarani kepala rumah tangga. Bener. Ndase keluarga. Ndase kulawarga kuwi wong kowe iki dilus-lus kok malah ndase kulawarga jar masaku. Lah ndase kulawarga sakmono terus apa kuwi bokonge sepira kok ya. Bokonge ya bokong semok. Masaku iki ana Mbak Ika Antonia. Kang Jajal. dalu Mbak Eka. Kenalan, kenalan. Nggih. Kenalan ku aja ndingklu to Le, ndanget to lah. Ndingklu piye to ndak? Napa? Kenalan. Lah kula nggih dangak ngeten lho. Oh, lah kuwi wis ndangak to? Empun lho. Kowe lah wong ndingklu karo ndangak ora enek bedane to. Matur nuwun gur arep ngece ngono ae lho. Lho Mas. Sugeng dalu. Nggih, sugeng dalu Mbak Eka. Nggih. Asli putih to, Mbak? Kula saking Blitar. Saking Blitar. Anu tolong Kris tek. Napa? Teketno pisan Kris. Mas Nggih. aku. Pra Mas aku yo kenalan yo yo. Lah kula yen mboten blanga mengke malah cilaka. Mas aku. Dadi kan blanga ngeten. Tapi Betul ya, Pak? Eh? Ngapunten. Kula pecicilan ten mriki. Ora masalah kaya pokok kowe katokan ora masalah. Ya kapan ki aku enek cah cilik munggah lah nguyuh dadak ning kene. Lah akhire teles lek sampean kan mboten to? Mboten, Wis mboten. pesan. Damel pempes ya. Pun, damel pepes. Pun beto, Mbak. Oh, pun didamel. Tapi radi maju Pun, mriko nggih. jajal kaya ngapa uncek ki lek ngrayu wong wedok. Mudun ya. Ngangge gawa ya cah bagus. Boyo. Sinawan datan boseni kuwi ya oleh. Saged mandhap napa mboten? Mana buatan ayo Bu tiup. Saged, saged santai mawon lho. Iki wong loro tak ngeroyok kabeh lho. Aku ngulatke siji wis blenger kok. Loh, Menawa mboten saged. Saged, Mbak, kula saged. Bu tanduk nih lho. Kan kula ngewangi jenengan. Iki beneh karo sampean. Nek sajake ra iso mumbul diumbulne. Ra iso medun didunke. Oh, ngaten. Heeh. Ora iso nguyuh duyuke ngono. Enggak. Rasaku kok. Lah terus jarane layune ngoten. Aku tak androk dhewe iso. Oh. Santai. Oh. Iki bawane napa niku to? Sampeyan iki cara baris nu dadi danton kok apik to. Sinden-sindene sing dadi pesertane. Siap, brak ngono terus ilang. Bae dhek marung malahan dadi sing baris mlaku terus ora nek dantone. Tapi Mbak Ika Antonia menika kali Mbak Krisnya. Bawa cah baris. Nah, nggih. Manut panjenengan. Sing niku wau nggih. Kuwi Bawane ya oleh jenengan liyane. wau. Ya oleh. Sinawang tan boseni. Kris, kowe iki ya ngenyek ya aja ndangak ndingkluk to. Sampeyan kok bagus mentong, Mas. Suarane, Bu. Pripun, Mas? Iki ayu-ayu ndek kira iki. Kira piye to? Lah ya kaya ngene kok bagus terus ngeleki kaya ngopo? Action Pak. Wong tresna kuwi ora mandang rupa. Paribasan wingko katon Kencana. kencana ngono. Oh. Ya, sing ndi kok gandrung sing ndi? Siji-siji Sik ngono kok lho. sampean Mas. urung ditekne, sampean dekne kan, Oh, Mas. sampeyan Dekno to sayang, kuwi Bu. wong lanang. Walik, Mbak. Hmm? Walik.
Nyapa? Biasane kono lek ngedeke kok aku ngedeke iki lho. Wah, Mosok. Lah Kaya kene ru- gedhe lah aku cilik kok. Kaya ruru wae ya. Lek biasane iki nyapa? Aku Malah merinding aku malah. ora apa. Lah kok malah dinyanek-nyanekke kaya Sapa ngerti sampean sumuk karo Krisni adi pipi. Jare kok pipiti kaya ngudang anake ontong-ontonge. Antang-antang. Mas aku Dipit-pitke ya. ora apa. Sampe ngerayu sapa dhisik kok gentenan lho ben gak Sapa? cemburu. Ya aku bacot madhep mriki kok mriki. Berarti sing mok demeni iki apa iki? Heeh. Sing- Aja plin-plan dadi wong Sing lanang. niki Omongna Kris aja oleh plin-plan Oh, Kris. oh, Karo sing wong lanang iki lanang sak orane sing wong lanang ndi? karo wong wedok iki kudu tunduk poin. Nggih. Sampeyan kudu ngerti. Sampeyan pilih sing kae apa sing iki? Iki ae Apa sebabnya kok milih kuwi? gedhi ya. Nek gedhi terus nggih apa? Malah ngirit aku ketok gedhi ngene iki. Ngirit Apa? piye? Wis ora satuku spring bed, terbantal, guling, wis ora satuku. Langsung Aduh. blok ngono. Gula lah iso tak gol. Bal-balan ya iso lho. Mak bayangke umpamane bojoku kaya ngene iki. Nah, terus? Bayo. Piye? piye Mas Piye? sampean? Piye Mas Ma- Boy? malam pertama Piye, piye? ora kaya lele cemplung kolam. Dadi gur ngelangi terus ae. Masih goleki ra ketemu ngono lho. Masa sampeyan ngarani aku ombo? Goleki ra temu-temu ngono lho karepe. Mek munyer ngono ta. Munyer ae lho. Sampeyan ngarani aku ombo? Ora, Mbak. Kowe ra ngerti ta carane amrih temune ra roh ta kowe. Carane pripun? Golekno laler. Dadi angger mencoke ya ning kono kuwi. Ngono, mencoke laler ning kono kuwi ya ning kono kuwi. Sandale Krisnia. Lho, tandane Kris Sandal. sandal. Sandal sing dicoki laler ki sandal rumaksamu apa Lah kaya? yo. Oh, lho, duh. Apa ana cemplung kolam kok sendal iso dirubung laler iki lho. Terus Tekan ngendi? Anggerku. Dereng, Urung ta? dereng dugi mriku. Ah, terus. Sinawang datan bosen. Nyawang wong leman. Krisnia iki lemu alem. Iya. Sampeyan nyawang apa? Jajal to, mlaku wong loro jejer. Sak Waduh. gitu. Mantene. Lho, Mbak Krisnia badhe tindak pundi? Ada teng pasar. Lah nyapa kuwi? Betung anu wedhus. Ngawur. Pak, kula mata kowe genti, Pak. Kula tuntune. Lho lho, uncek arep ndi? Ajeng ngawenke kebo, Pak. Masane. Syukur. Masane kene kebo. Syukur. Masane kene kebo. Masane kene kebo. Kebo. Wes Ora, masane lho. Lah kowe ngeloke aku cempe kok. Wedhus kok. Dadi awake dhewe yo kewan ngono wae lho. Iya. Wis cempe karo kebo iki. Dadi pancen seimbang umpama Krisnia kebo. Terus apa uncek cemple ika dadi merak. Ora gandeng. Ora gandeng blas. Rekasata lakonane tangan iki. Wis ora tahan Krisnia pengen ngrangkul Pengen panjenengan. rangkul, aku wis jatuh cinta. Ngrangkul ya biasae Mbak tangane rasa ngruwek-ngruwek kene lho. Lah wong jatuh cinta, Lah aku yen arep bales ya pekewuh to. Balesen lek sampean lanang tenan, ndang. cableken lengene Kris, cableken lengene. Ndang, balesen. Ngene wani. Ndang, balesen. Ngene wani. Ndang, balesen ayo. Anu Ndang balesen ayo. Ndang balesen lek wani. Aku- Ndang balesen lek wani. aku Ndang sik- balesen lek wani. sik, Ndang Mbak, balesen lek sik. wani. Kok sik Mbak, sabar sik Mbak. Aku jane iki wani Mbak. Nyapa? Ning tanganku iki lho Mbak. Nyapa? Ora cukup. Nyek. Nyek. Lah nyek pripun Mang lho, tangane sementen kok model kados ngeten lho. Kaya kene iki lintah kono gajah kok. Ngono kuwi kowe kurang akal lho, Cah. Lah kali pripun carane pripun? Ayo aku celuken nyilih tangane sampean Pak Rudi, ngono ben teko kaya Oh. ora cetha. Oh lah kalali. Lah. Kok engko yen wonten meneh nggih? Agak, Jadi tangane tangane kobong jenengan. kaya. Yo. Anggen ibu ika dirayu.
Ikake dirayu. Ika Angger. endi to? Ika endi? Kuwi lho Ika iku. Lah nggih niki. Endi? Wong kowe madu prana, tak kira madu prana. Mondolane karo wajahe padha kok ya. Mas, catur netra to, mosok sing sawang kono. Nggih, Pak. Loh, wong Roma nih sing disawang ndi? Nggih. Catur Rai. netra. Loh, Sing disawang rai. kok lurus? Lah iki ya rai kok. Endi? Utuh. Niki nggih rai. Ora nek mripate to. Lah kuwi rai tenan yen niki rai lok. Oh bener. Dadi ora saben wong entuk demok. Nah, wong jenenge Railok. Lah nggih rai lok. Ya Pak ya. Mbok mesem to Mbak, Mbak. Ora teko ya. Lho to ya ya. Eh. Malah beker. Lho dhek mbayangke lek mesem Mbayang ku lho. lek Mesum lho piye rae sing. Ya. Bayo sing kulino kaya. Wah. Ya, rayunan Mbak Ika iki. Angger aku etuk nyawang cah ayu lambemu abang Abang, aku Bang. Bangga. Nanti madhep rene. Mbok lagi Koset, sedilut ya wis. Aku Ngono. kan yo pengen. Ika kok yo epeh to. Ika kok yo epeh men mbok genti Krisniane. Dan niku sawi lho Mas. Aku ki lho selak pengen. Sabar. Ayo. Aku tak ngayahi kene Aku sik. lho piye les. Aku lho selak pengen piye. Yo kowe Aku piye les selak pengen. Pengen apa ngecomne wedang? Oh. ya dadi copke wedange digrujuke Patrick engko ya. Masaku. Yen mati aku wis kurung. Heeh. Angger tresna kumba Eh, tapa Cek. gah aku. Kowe iki seniman kok Jawa Tengah digorene omahmu ndi ta? Jawa Tengah. Jawa Tengah Karanganyar. Oh, kan anyar lho. Nggih. Tanggane tanggamu ta kowe? Pripun to iki? Ora Kok tanggane tanggamu? Nggih leres. Lah iya berarti pendek tangga berarti. Gadah. Lho lah iya tanggane tanggamu bener. Lah nggih. Kowe kan anake bapakmu karo ibumu ta. Nggih. Lho lah iya ngono kok ora ngaku ki piye to rumah saku. Piye to? Lek joget ki munyer sing wedok. Ngono lho. Oh. Lah kok sing munyer lanang iku kuwi. Lah niki kan bolak-walike jaman. Oh. Zamane dan genti sing munyer sing lanang. Oh, Aja sing wedok terus sing munyer. Oh sing lanang ya melu munyer. Melu munyer ngimbangi. Ning aja seser-seser ya cah bagus kok karo penonton darani kekean. Munyer seser. Yes. Kekean iki gangsing. Gone sama napa Mas? Kenapa jenenge gangsing ngono kae? Gangsing ya gangsing. Kekean. Gangsingan. Lek kekean apa? Kekian iki ngono kuwi anu wong Kekean iki wong pokok sing- berbabaran. Kekean Iki pokok ngene. sing titik kalah ngono maksudnya. Oh nggih. Kekean nih ente kekean. Kuwi mekeh-mekeh Lah berbabar. piye? Ya calekmu mekekeh piye ya Jal? Lah niki pun mekekeh kok. Ora ngono lho. Mumpun iki. Ora. Coba diaturi tembangin apa nduk? Manut panjenengan. Ninggal katresnan ya. Nggih. Mangga. Buka celuk napa? Buka Siarno, cek Sampe Siarno. siarne, Mas. Enggak itu blak tutak ben disiarne Mas Uncet. Iya, lutak tulak. Siarno lagune ninggal katresnan. Oh, lah kon nyiarke lagune to. Oh iya Noro kowe kan siaran apik. Rada Oh, lah, sae jenengan siaran. Siaran TikTok, siaran YouTube. Jelas kaya. Kowe yo iya ngono kaya. Ning jedinge siaran. Cek iki mesti ning jeding iki ya. Rada rono. Putih. Maju ben ketok saka kono. Nah, maju Nggih. titik le, maju titik le. Golek nggon sing penak le. Ha. Nggih, pun penake. Siarne sing apik ya. Bapak Ibu. Sik penonton mok celuti kabeh Bapak Ibu ngelek rene ngebyuk ning panggung ra sedeng gone piye. Kowe kudu paham lho. Oh, nggih. Bapak-bapak. Lho bapakmu pira? Kok bapak-bapak iki. Kowe aja ngregeti asmane wong tuwa lho. Asmane wong tuwa iki kudu mok jaga bapakmu pira. Kowe iki anak Siji. arisan apa anake wong sitok? Mbah Pak aku ra roh. Lah kok bapak-bapak?
Lah terus pripun lho? Lah terus sakarepmu, yo. Sugeng dalu. Lah iki sing ngomong awan sapa? Kowe priyara kuwi nek lampune ki mesti bengi to, Le. Genahno to, genahno. Kok ngaten malah? Nesu. Mboten masa nesu. Sabar ya pisan. Para tamu. Lha engko tamu mok telu iki kabeh lek munggah rene ra sedeng nggone, Le. Para penonton. Lha malah penonton dicupluk kabeh kuwi rumah tangku lek munggah rene yogane kedek-idekno. Piye to Ki? Ya. Sing laras pripun? Sing laras pripun? Pengen roh contone. Nggih, contone pripun? Sesuk lek pas siaran TikTok tak contone. Saiki nang kene kowe. Pekat diwales. Lah kene Treyo. Mano Pak Nardi aku ki mikir bengi iki karo Pak Nardi wis dipok iket seminggu kepungkur. Engko jatahmu jatah ini kan barang wis santekne tak nggih tuku wedhus nek. Oh, kula katut jenengan to iki. Lah ya kowe arep rencana tak wehi ulang wedhus ngono. Wah, bosok iki. Ora apa-apa wong bosok pisan ya lho, ora. Oke. Yo, lagune Ninggal katresnan katur serengan keluarga ageng Cakra apa Pak? Cakra Manggilingan. Cakra Manggilingan. Cakra budaya. Lah kula kan manut jenengan lho. Cakra budaya. Serengan Mbak Kris. Mbak kalau Krisnia. Mbak Krisnia. Ugi Mbak Ika. Eka. Heeh. Ebrotpati. Luar biasa kompak tenan Lah mboknya ditanggap. grupe jenengan. Lho ditanggap ora kompak ora seneni Pak Nardi. Allah biasane boten. Pokoke Mas Uncek nika Nggih. Mbak Ika kalian anu ki duwe titel RJ dhek wong loro ki. RJ niku napa? Raja Joget ngono. Dadi Oh. joget iki ning omah tapi ning omah. Lek ning kene dhek alus. Dalu menika tembangin napa ki mun ninggal katres? Ninggal katresnan. Dalu menika awake dhewe ora ming wong loro karo Nggih. Cakra Budaya. Nggih, mboten Iki awak ana, nggih. Rawis dulurmu wadon ya kuwi genduk Niken Salindri. Nah, niki sing dintos-tosi Zaman sing niki. cedhek saka Karanganyar, Niken sing adoh saka Kediri. Dadi saorarane rene ora ana liya ya kuwi atur panglipur silaturahmi wonten Dalem Agung Pak Nardi. Pak Nardi. San Ibu Kasih. Sampeyan Ugi iki warga wonten ing Boto. Lho iya no. Tapi ditimbali genduk Niken ngangge spot apa ya Niken ki ya? Bali ya Cahayu, Bali. Sampeyan Oh. dadi iki joget cara Bali Lea. Cara Bali kula Kuwi sing dadi apa Banaspati apa sing leake ya. Kok Banaspati? Ya leake kuwi. jenggot. Yo. Cara Bali. Ini Sangka budaya. ono iki Niken rawuh. Sampe Nggih. aja nyatru, kudu alus karo Niken sebab Niken kuwi pawakan Pripun? Putri Kediri. Piyayune alus. Heeh. Putri dadi Kediri ya. iki biyen kondang Dewi Kili Suci. Lah kowe dadi lanang Kili-kilen ya kowe. Kilen-kilen Kili-kilen. Ayo, nduk Oke. Niken. Inggih, sugeng dalu Papa. Inggih, pripun? Wartane pripun Cahayu? Alhamdulillah pangestune Papa. Dalu menika sowan Pak Sunardi. Nggih, leres. Wonten Boto Sidomulya. Nggih, sakmenika bos Bos tebu. bos truk. Ya kejaba truk ya tebu momot truk. Kuwalik, truk momot tebu. Nanti Nggih, anggere leres. momongan karo kowe iki mesti tak bolak-balik. Marane uncek teko. Namine Pak Pak Sunardi. Pak Sunardi dalam rangka cara Tasakuran ya kuwi tutup giling karo tutup pok-pokan. Pok-pokan tahu ya, pok-pokan.
Pok-pokan iki numpuk tebu ki ning kono. Lha kok dipok ning dhuwure truk gandeng. Dadi dipok-pokan. Nek iki ora pok-pokan nek uncek iki pok-pokan. Dadi soalnya rene iki nyaur utang wis dipoki kedek kapan kae dek. Popokane dangkelan gitu. Nggonku dangkelan. Malah dangkelan. Oke, Papa. Pokoke tasakuran, buka Iya. apa tutup giling, tutup pok-pokan lancar gangsar muga-muga berkah selalu. Amin. Amin. Nggih, pokoke dongane nggih sing terbaik. Semoga sing penting Pak Sunarto, Pak Sunardi. Pak Sunardi. Pak Sunardi sehat Karo- selalu. Heeh, amin. Udene Ude Jaya. Oh iya. Mulya. Semoga semakin sukses, semakin jaya, semakin Amin. berkembang. Amin. Terus amin. semakin melimpah Rezekinya. rezekinya. Nah, terus sehat kabeh sekeluarga. Ya. Juga kang ibu, ya ki Mbah Kasih, Nggih. ibune Pak Nardi muga-muga diparingi seger waras. Amin. Amin, amin. Mulih kaya wingi Uni. Allahumma Amin. Amin. ah jan rumah saku. Dalu menika ana gandengane awake dhewe. Sinten Papa? Kanca sing udakara ket jaman Majapahit ora tau petuk. Oh. Sinten niku? Uncek iki. Pundi. Uncek rombong uncek. Uncek. Mboten mrisa uncek. Ket soremu wis munggah ning panggung mboten sumerep. Nggih, semerep. Endi? Cuma kados setip ngoten ae. Mboten patek ketinggal. Wo, Anu Papa, ini nikannya sakit mata Papa. oh ngata. Oh, Ya, sakit jadi mata. agak ngeblur-ngeblur gitu. Oh, Kalau ngeblur-ngeblur. kalau Papa kan jelas. Jelas. Ini kan nyawang Papa jelas. Jelas Jelas. koyo Nyawang sinen-sinen jelas. Heeh. Nyawang yoko-yoko jelas. Kalau uncek itu mana? anu Oh. nyawang bangsa lembut ngono mboten kenal. Oh, mripate rada Ndak, lara. ndak Lah mbok ya gimana duyoi. Heeh. Di mana gitu maksudnya? Oh, uncek nek ndi to? Aku ya malah ketularan ngeblur iki Mas aku. Uncek nek ndi ya uncek. Amin ya Allah, Aku amin, malah amin. ngeblur. Amin. Wis muga-muga ngeblur tenan kowe kok. Wong eneng ngarepe Tak beleh Mas. Niken ini anak modern. Nggih. Sinden milenial. Nah, Dadi kudu sopan diparani cah bagus diparani. milenial. Dibagekke. Masa dadi diparani to, Pak? Dibagekke diparani rono ben ora satu karo kancane. Oh. Tahu. Jare rada blawur engko ngidak aku malah kok. Enggak. Ngono. Blawura dhek ora gampang idek kok. Paling ya megur carane megur nggih Melenyek. melenyok. Heeh, Melenyok, melenyek. melenyok. Heeh. Selamat malam, Mbak Niken. Mas Agus, selamat malam. Oh, Agus sing ngomong ngono. Nggih, Mas Agus pas Agus nggih kipot. nyawang kula. Kowe kok yo gawe mic barang kok Gus Wilidan Mas aku. Kok iso nang Agus sih? Lho. Si pandangan ini kan ki nang kono. Tingale kudu salim, Pak. Oh, ngono ya salaman. Ya. Salaman, le ben. Salim, Niken. Mbak. Nggih, monggo. Niken. Niken ben ketok Mas salaman. Agus. Salaman. Gus. Wis Gus, aja diumbah tangan Gus 3 dina Gus. Disaki. Hei. Kok kaya enek gludakmu apa ya? Enek apa? Ya Allah, Papa. Kok enek gludakmu apa lho? Kaya enek pager ngono ning kene iki mau. Kuwi dangkel jati ya, dangkel jati ya kuwi. Lah mbok ya dikethok dangkelen ora diobong kono lho. Kok iso gak krasa ya, Papa? Ora ketok tenan lho niken ki. Ora ketok, ora Sesuk ketara. anu ya lek kowe wedak ana ben ketok. Diwedaki putih ngono. Aku wingi kluwedakan rai tok putih kae lho. Kaya empane iki enek Cilik-cilik malah suarane wedi. tapi ya ora enek Heeh. wujute kok. Nek krungu suarane tok ta? Nggih. Ora Anu ketok. nyat Nggih saestu. iki nyat entut tok. Oh, lah iki lho bolane. Wis Bola. bola apa to? kuwi? Wong bola. Wah direken direken Bola. Rumangsane. direken gateng nek bali ora. Salim sik. Kali Mbek budene ra tau salim. Budhe. Budhe iki buru-buru gede tegese bocahe longgor. Ibu gede. Buru-buru Ayo, gede. Tong. Buru-buru Sing gede. semangat ditanggap ning kene iki sing semangat. Nah, Ngadeg. Oh, tibake ya blawur tenan cah iki. Hei, iki wis pol semene. Iki wis ngadeg kabeh lho. Tak interogasi. Kok iso mek sakmene piye? Wow, gen larang kok regane kok. Eh. Jaman saiki lho, wit-witan dibonsai, dicilikke kae kan regane larang. Oh, iya. Mobil dimodif diceperke regane larang. Iki menungso tak ceperke regane gen larang, ngono lho. wong kuwi wae bathuke dikepras ben rada teper. Terus ngene iki Luwih larang. pomo tuku kain ngono wi pirang meter? Aku karo tengah meter iso ngisor dhuwuran.
Abonane ukurane pirang meter iki? Iki aku paling enggak ya 3 meter. Iki 3 meter. Iya, kan soalnya dibebet nih. Kowe iki nyawang apa to, Cek? Kowe iki nyawang apa bolak-balik sih sama Jare ini iki lho, Pak. Oh, jare to. Kok jenengane ketoke meri iki jolan napa pripun lho? Rumah aku modelku ki nyawange kaya tembus pandang ngono rumah aku. Ya itulah yang dinamakan ada kelebihan dan ada kekurangan. Oh ngono. Kekurangannya ya mung samene. Kelebihannya iso nyawangi ngono kuwi, Pak. Tapi ki pinter lho, uncek ki niken. Ya, 3 ping 3 ki piro, Nduk? 3 ping 3. Heeh. 9. 9. Uncek. Nggih, 10 dikurangi 1. 9. Kowe kok melu-melu niken iki piye to Ya kowe iki? iya rawon Ya lek lho Allah. ngono kuwi. Tak anggap pinter kok telok-telok Duit jawabane iki lho. dhewe. 2 tambah 2 berapa? 4. 4. 5 dikurangi 1 piro, Cek? 4. Kowe kok Lho, melu-melu niken iki to? melok-melok ora ndek pendirian. Kowe iki wong lanang lho kok mek melu-melu ki piye to kowe iki? Lho piye to, Pak? 5 kurangi 1 nggih 4. 10 tambah loro piro niken? 12. 12. Ayo 14 dikurangi 2 berapa? Uncek. 12. Loh kowe kok melu-melu to jawabane kowe iki? Jawabane ora melok-melok iki Kowe jenenge nyontek. nyonto. Kok nyontek pecat? Kowe ora ndek pendirian. Pertanyaan beda itu jawaban ya juga harus beda. Juga beda ngono. Beda Lah, beda. Hasilnya ya padha lho, Jajal kowe, 10 takono. 10 tambah loro. Takono ning niken karo aku. 10 tambah loro. 12. Pak Gareng, Apa? 14 kurangi kalih 30 juta. Nah, kuwi lho beda. Beda. Kuwi beda ngono. Kuwi jenenge wong Iya, toh. lanang sing berprinsip. ngono. 14 kurangi loro iso Sing penting beda 30 ngono. juta. Wong iki jaman saiki kudu beda. Kudu beda. Walah, mulane caci saiki do Sudah goblok gini aja. kabeh. Sampean Nah. kan rada lumayan Jenius. 1 meter kotor kayak enek. Ah, Terus kayak ngono IQ-ne di bawah rata-rata. iya. Saiki Wong jenenge wong memori card aku setengah giga. Kene iki wis kebek kae kena virus kae lho. Iki HP wae piye kaya. Ibarate memori. saiki wayahe sampean nyanyi. Nah, Loh, Tapi sing nyanyi ya kono, masa aku nyanyi. gandrung aku tapi Ah. kita harus sejajar. heeh. Gandring kowe. Gandrung. Apa to, Ken? Bocah iki Golek ceblok guling Gus bocahno Gus guling nduk Ken. guling minggu salone guling malah iki lho, golek panganan sak amplokan ameng-ameng nyawa iki lho. Ora masalah wis ya. Ora masalah kepen nganti jiglok. Oh, Celi wis. gagar otak. Aku celi. Goceli. kuwi Agus iki poce pengen dirangkul niken ngono kuwi bojo kowe lho cek bojo kowe Oh, Mas Agus pengen diranggul. Ayo lek ning ngisor mau kan iso ndelok kuwi, lek ning dhuwur ngene kan malah yo iso ndelok. Wah, iya. Asline penak dadi wong dhuwur ya, Pak. nyang apa Ngerti kahanan ngendi-endi lah, Pak. kowe tok kabeh Wetok apa kabeh. ketok Wah, yo ndas-ndas kaya akeh banget lho. lah penonton kok ya rumah aku kuwi nek kowe nyawang ngarep nek nyawang dhuwur Nyawang dhuwur lho. saya genah Saya genah. nyawang isor Oh, genah banget, Pak. Semeru erupsi, Pak. Bisa iki kok ya. ya kanca-kanca sing mapan ana kiwa tengen Semeru didongakne kabeh seger waras ya Amin. selamat ya karena Nggih. bencana alam wis muga-muga Nggih. alam wis tuwa kuwi muga-muga kabeh mangke rahayu Rahayu. yo niken karepe gandrung to sampean Ya, Kang. Ayo. Mas Agus. Culno Mas Agus. Ora. Kok lek pomo ambruk ya dek etok lho sing ambruk. niken ki modele Weh, kasih ngincip pati kok kowe iki. Nek ngendi papan gue arep ngincip pati kowe. kaya niken awanmu mengke kali muncek to ayah utawa papa malah konan kula ideke mengke Serasa didek sampean tak mati dhewe, santai ae lho. Jan kaya tumo garek mlites ae. lah domongi yo ya coba Ayo jajal lagu sing sekirane Mas Agus Raiso sampean ra tau ngrungokne. heeh Oh, apa kowe lagi ketemu judule tok. apa Demit kondangan. Wis saire rong enek. Kene rong kulino krungu, aku ya rong kulino krungu. Aja ngeculne, sampean kok ceblok. Ora santai wae lho. Yen aku ndredeg ngene ya mbuh. Harus yakin. Iya yakin. Mas jan sudune Arep wudu apa piye, Mas? tak biasok kowe kok masamu kowe iki wong ya dudu padasan ya kowe iki Ayo kaya wastafel kok Pak. kacane kok Wastafel. Keran kok Kerane diuter.
Lah iki iki motive. Iki motif. Iki diuter-uteran keran. Heeh. Terus? Iki mancur. Niki kan kaya ngundang ponakane. Ya ngangge bawa napa cahayu apa tembang kekinian? Nah, Kita bawa dulu. bawa dulu. Nah. Apa? Bawa sambung Wanci Dalu ya, Pak. Oke. Ceritane iki awak dhewe iki sambunge ning Wanci Dalu tok. Oh. Soalnya nek awan model kaya uncek iki terus rengenge panas sih. Dadi kepanasan metune lek bengi tok. Oh nggih. Kancane Iki kan siluman to, Pak. siluman kelelawar dek. Ya, buat dulur-dulur, boto Sida Mulya. Sik. Ah, sawe lho. Aku iki arep buka catatan. Iki ra Catatan, Mbak. Ucap. Awas. Ayo cepetan. Anakku selak. Nangis. golek. Anak-anak opo ora tau dimiki kok anak. Anak kok idamane mek mik tok Lho lho. jenenge anak ya mik. Ya kudang lah paling ora. Kudang terus anake praya ngelak. Apa? Heh? Ya iki. Oh alah. Sik. Mataku kok. Wong, Iki apa to ya? wis ora apa-apa kowe. Lah, tibake cah iki ya enek rambuté ta. Ora apa-apa kuwi topeng kekinian kuwi. Nah, blangkone tetep digawe. Blangkone tetep digawe. Langkone. Blangkone gaenen. Nah. Impenmu kaya kuwi ta ning impenmu. Ya kaya kuwi persis. Ya Allah Pak Nardi kok nanggap cah kucluk lho bahasaku. Iki modelku kaya ngopo to? Aku ora ro. Apik ya iki, apik. Kurang isor. Kurang medun. Ayo joget sik. Awas, gocakan. Awas. Lek gocakan lek. Lek Wis ning kene ae. Kok aku medhoke to, Ken? Ning isor keplinyak. Lah ora aku ngisor ae. Ya wis kene ayo. Kene. Ayo piye? Ayo. Medun ayo. ora apa-apa wong Kok kuwi. mbok banting aku. Ora. Ora niken ki halus kok. Wah lumayan. Ini kita ora saben wong lho. Mama, ditep anake sik ya, Mama. Ya, Pak. Heeh, ngene. Ah. Iki jan rumah kan iki bahan cempolo kan iki. Cempolo. Lah kok banyu to kowe nguyuh ning geger to? Keringet, Pak Pak. keringet to kowe? Banyu. Nguyuh kok ning geger to niku. Aku yo nek geger. Tibake Kayak bayi ae ku yo geger. Lah kok pukul-pukul. Iki modele piye to, Pak? Aku ora dong aku. Oke, apik lho, sesuk difoto ya, sesuk difoto. Cek iki kurang medun iki. Jenggot. Apa? Janggut. Wo janggutmu lho tak geretmu tak kira lek Geret lumangi. tenanan ya. Ayo. Ya, dibawani kowe sing menghayati bawane. Kowe puisi Jawa ya? Nggih, saged. Oh, to mok jelasne bahasa Indonesia ya kenek bawane niki kan basa Ah, Jawa. iya. Sak larik, mboko sak larik. Yo. Emanipun Pelit. Piye to kok pelit iki piye to? Lah eman nih. Eman pura pelit. Iya ning nganggo cengkok puisi pelit. Ngono lho. Oh alah. Nah, rada maju to, rada Kan maju. puisi to. Heeh. Lala apa? Yayi wis akrami. Bahasa Indonesia. Adik udah bersuami. Weh. Layak berarti lu sandal hidun mau ilang, baik dicolong uncek lho. Putih. Lho kuwi lho kuwi sandale sapa kuwi? Lah ukurane mek 3,5 kuwi. Mungkin kula. Lah iki lek sandale adikku. Lah malah adik niken iki. Iki ukuran piro? Ora enak ukurane. Aku nek nggon toko mong anu ndudingi tok tumbas niku aku ngono tok. Lah terus ngene iki tukune ning gone anu nggih toko anak-anak biasane. Enggak nek toko besi. Mosok kuwi nek toko besi enek ya. Enten.
Dian. Terus jelasno tetep nganggo puisi ya. Siap, nggih. Mau gawe topeng kowe malah gila dhewe ta kowe. Iya ta. Kowe gila dhewe mau gawe topeng kaya ngono kuwi. Ngopo kowe kok nangis ngopo? Ngompol kuwi kan. Nguyah, nguyah. Iya, Pak. Sing ngompol iku kudune sing cilik iki lho kok sing gedhi kok Aja ndang. Lah saya randang kepiye? Aku pengen ngrungokke ngerti raimu lho. Wong ora etuk nonton. ngerti wajahe ngono kok rai. Lah nggih wajah kan yo rai yo. Aku ini kan sawang seneng lho, ini kan seneng. Lah kowe iki jenenge sinden lho, disawang wong ora gelem nang kebon kono. Temi kene wae kok. Kok iso. Wah, disawang kok ora etuk. Sinden kok ning kebon kaya. Lah go sawang-sawangan disawang ora gelem. Ayo. Kowe asine guyu ki mergo irunge dhek ning jangkut. Aja cek lho. Kak Wak, aja Wak. Ning kono ae. Ya. Ben kok lek nakal tak waplok lho, tak kaplok. Bacok lho, bacok lho. Wes lentik. Malah bacok. Ya. San engkang anggarama. Ken. Umpama aku yang garwa. Ini aja mok terokne kuwi guyune nikan mergo nyawang kowe kok. Ya Allah, nikan iki topenge sapa to nduk ki mau? Lah kula Lah. kejokes lho, Pak. Lah nikan kon ra guyu piye wong wajahmu kaya marmut lho Le. Kok kono ki irunge pas mentok ireng ku lho. Wah. Nah. Lah kowe gedange. Ya tak bacok aku wedhik kekrek. Tak suampluk. Lah napa wong Aja kekrek to. wong dikaplok kok. Ora maksude Nah, kene, nene. dipoto, dipoto. Ya kon atinggone apa? Dipoto nggih status. Oke, wis tak foto. Lah, Nah wis seragame cakra budaya. Nah ngono. Wes Kene. pas. Kene. Nah, fotonen kan. Hei, oh, kalau Mas aku. Iya. Kayak bingung ngomongin status iki kok. Ya Allah. Gusti. Iki malah kaya film Monkey King lho. seneng. Aku. Engko aja lali. Wite gedang kuwi. Ketok. Diketok. Aja dikekrek tak kotak rumah aku. Ya. Niken kaya nemu topeng barang. Apa to pengene kok jogete kon ngene. Jogete halus. Nah, ngono lho, halus lho. Satria lho, tinggi bilang srisik. Nah, halus ae. Das-dasane ngene lho. Aku malah kelingan ngopo. Aku mau isuk Heeh. nanggapne adekku kemudi kethek ya persis kaya iki. Kowe berarti tekomu ket isu mau berarti kowe. Teko ning Kediri ket isu mau ngene iki kan mung kowe. Nyati iya lho, Pak. Golek ceceran kowe. Golek tambahan kok. Ora trimo bengi iki. Nggih trima, jane sisan lakune lho, Pak. Aku badanku Bang Bayi melengi nyisih lho, melengmu nyisih ning tengen tok lho. Luas aku. Ya karo tung dlang alus lho kaya karon sih. Nah, tung dlang tak ndanding, danding tung tak keplenyek. Tung dlang, danding tung plenyek debok. Tung dlang tak danding, tung keplenyek telek. Aku tak ITT kapan ya aku duwe wayangan pelawake uncek ngene ya bengi iki. Sang ganteng ora umum. Ya terus kudangan karo.
Ya, Ayo, ora apa-apa. Ken, terus Ken. Kuwi kok nguyah tenan iki cah kuwi kok. Ora usah rewel, kakak penembang, kakak Miken penembang. Iya, Pak De. Adik Mikdot ya, Mikdot. Nggih, Pak. Adik Nggih, Pak. Mikdot ora usah anu Mikdot. Iki topenge sapa to? Ya, Dek. Peran Cengingisan. Ana Paranono. Kakak Paranono. aja ngali ya teko uripku. Ya olehmu kebangetan men Mas aku. Kon ngalih tekan uripe kono. Berarti kowe kon mati ngono mawon. Sak aja diganggu kok. Peran dene maksa sakar. Kowe nek dijane turu lho kowe marane. Turu apa nyawang to kowe? Nyawang, Pak. Oh alah. Aja nyedak niken kok malah kemeklenan. Jebul Kang Masuko Bekas ya, Le. Sekolah ya, Le. Sekolah. Iki kacune dibawa kacune. Bidang sekolah. Aja lali kok dibuka bontrote nek sekolahan karo bu guru ben ora diseneni. Nggih, Pak. Golek wayah mangan ora oleh njaluk panganane kancane. Nggih, Sing Pak. gregetne kok nggo mangan kok omah ning sekolahan njaluk panganane kancane. Padahal nek sekolah harus entuk MBG. Lah iya. Aku mau mangan MBG mules wetengku. Lah nyang apa? Mbah ora enak. Oh, MBG ki apa ta? MBG mabuk. Ora cetha ya. Ayo to sambung rasa. Lah mbok ayo. Lah ngengkel. Ayo tok sambung rasa. Lah mbok ayo. Lha kok karo tase gedhi tas. Apa gaduk? Ya sagaduke. Nanging wanci Jan bocah kok leh ayu ne ra uben. Iki umpamane bojo kono tak dol iki. Kok didol piye? Dol suarane ngoten lho, Pak. Kira iso. Pamaya aku rabi ya. Sanggagake iki wis ora nyanyi neh. Kudune kamu bisa memuliakan istrimu, ora malah istrimu bukan kerja. Ngono ki jenenge laki-laki tidak tanggung jawab. Heeh. Ngono ki sapa? Kae to. Lho kowe iki lho, lah iki anakku kok. Alah jenengan ki nggih sok ngandani. Suami ki kepala rumah tangga harus bekerja, istri di rumah. Lah Iya, ngopo kok bener, bojone ngono. dadak kon melu ya an? Sapa? Garwane jenengan? Iki ta? Nggih. Lah kita ajak iki mergo nggih percontohan. Percontohan apa? Wong lanang sing setia karo bojone dene dijak. Alah padune ya wedi ya. Wedi piye? Hooh le. Kok wedi kok piye? Lumayan aku apik. Bukane lek sumu bukaan. Topenge nek kowe bayi metu ya lambene tok lho jan. Men. Woi, Batman. Tanana ingkang rupeda. Tanana ingkang ngrupeda. Ngunta tresna nadyan mung srana piranti. Ken, Alam. iki terusno ya. Terus Aku tak pamit sik. Lah ning ndi? Aku wis disangoni ya ngene. Aku tak Tak pamit. belah kene, gorene tase. Hei, hei. Ora iso, ora iso. Awur ki nyawane wong sak rombongan ning kene ya. Rumah saku gak aku bocah kok aduh. Iki sampean umur piro Cak Bagus? Kula kelahiran 2015. 2015. Lah kok wis jenggoten. Jadi 2015 kok wis jenggoten. Oh uripe kebrangas kok, Pak. Rumah saku. Entekno, Nduk. Gambarmu
Jadi langkone mbok tinggi to Le, ame digawe aja sak sire dhewe. Digawe langkone. Nggih, Pak. Anu nduk tembange tetep niki nggih. Inggih. Diaturke dulur-dulur sing boten pareng rawuh mboten kesupen menika Pak Nardi sekeluarga. Nggih. Juga mboten kesupen tamu agung sing boten pareng rawuh. Juga pepundhene awake dhewe engko tanggal 16 Januari ade sowan Pondok Pesantren Al Badrul Alaina. Alhamdulillah. Abahamu ya rawuh dalu menika. Berkahi Pak Nardi nggone tasakuran Jaya Mulya dalu menika. Nggih. Matur Kok sembah diaturke nuwun. Pak Eko Mugiono, kowe kon buka WA-mu karo Pak Eko. Cek uncek. Oh. Bukaan WA-mu. WA-mu lho bukaan. WA-mu lho bukaan. WA napa? WA-mu lho. Mo Pak kula ora rangkepan kok. WA iki. Lah nggih WA aku to. Maksud- WA aku ora rangkepan iki kon buka ya. WA HP ku lho. HP Oh. ngerti kok HP. Chat WhatsApp. Chat. Oh, Maksud Mbak. kowe iki dichat karo Pak Eko, dichat, Oh. dichat wajahmu, dichat. Ben Kok diaturke karo Niken untuk mek ngrungokne karo joget. Iya. Lho, kowe kok Lajeng Oh, udah ada. lajeng pripun lho? Lah, iki masamu nanggapne kowe apa piye kok melu Lah, joget iya. iki lho. Iki nanggapne penonton kok kowe melu nyawang melu ngrungokne. Iya, wong papah mau ya wis dalang ket Heeh. sore mau bar Ket iki sore. bar limbukan ya jek anune. Cek enak Ah. neh. Pengrawit ya wis nabuh Nabuh. wisan. Heeh. Sinden-sinden wis nyanyi kabeh. Aku Siap. ya wis nyanyi sama terima men joget tok. Main joget tok iki Lah nanggapne ki kowe. lah ki lho, nabung ora ana sing jogeti ra gayeng. Mosok. Ora do semangat apa meneh Patrick. Apa lho? Ah. Patrick lek mbok jogeti ya ora semangat. Ra Lek semangat. lek tak jogeti sinden-sinden ya semangat. Semangat. Oh, ngono to. Dadi kowe timbangan Malah lingguh, malah lingguh. Ya Allah Ya kok. Allah. Wong iki atur panglipur kok nguntuk. Ya ngadeg ora diaturan. Kancane anu kok. Iki ning mburi dalang lho kowe iki. Gegerku ora ketok lho kok mburi. Gegerku Ora. ora ketok. Lah iki apa padha ra beneran to? Golek engkon sing penak, golek engkon sing apik. Komposisine. Apa Ya Allah kae nutupi kotak ki lho. Iya nutupi kotak. Percuma ngene iki terusane nek. Alah, boh. Wong nek titik kok ra beneran. Ngomong ra beneran, ngadeg ra beneran. Ketoke uripku ki ra beneran tenan ya. Aku bersyukur. Bersyukur. Bener ra bener. Syukur. Syukur. Bersyukur. Lah iya, Kok syukur kowe ya ya? bersyukur. Syukur karo syukur iki beda. Bedanipun. Jajal kowe ngletak, kok ngletak. Kowe lungguh kok. Wis lungguh ya. Mas aku. Iki mau tembange sambung wanci dalu. Nggih. Tapi cahayu pundutanipun sing aku andalem Nggih. Soibul Bed menjadipun Pak Nar. Nartosabdo. Pak Mati Nardi. Narto Sabdo. Pak Nardi. Pak Nardi. Ngersakne ana Napa wau? Warudoyong. Warudoyong. Ana meneh sitoke pundutanipun penjanipun menika katresnan sejati. Nah. Manut Ya. Anu, Pundi Warudoyong. Cahayu, manut panjenengan. Warudoyong sing nika to, sing tayuban nika to. Yang mencelok ning Kuwi walang kekek. Kuwi walang kekek. Warudoyong. Doyong nang pinggir kali. Ayu teno deblong saiki kok tambah gedhi. Kowe iso ta kuwi? Boten. Lah ngono tembangno engko. Nah, niki ben tembang tresno sejati, katresnan Katresnan sejati. Katresnan sejati. Nggih, pundhatipun Pak Nardi Nggih. diaturke sedaya kru saking UD Jaya, tresno tekane mati, Papa. UD Jaya Mulya. Oke. Apa kuwi tresno tekaning pati? Sanes katresnan sejati. Papahe piye? Ya Allah. Oh, tenan to blawur tenan to. Salah ngeloke. Apa to judule apa? Tresno tekane Tresno mati. tekane mati. Aku mau muni piye? Katresnan sejati. Kuwi kleru. Sing bener. Tresno tekaning pati, sing Nah. bener. Lah nggih jenengan wau kleru. Aku muni piye? Jenengan muni katresnan sejati. Lah kleru kok mak terak-terokne iki lho. Wong kleru kok mak terokne iki jan rumah. Engko ya ora beneran meneh. Wis manut Enten ngono ae. tresno tekane mati kali LDR, Papa. Nah. Oh nggih, ha niku manut panjenengan LDR diaturne sing langgeng dayane rasa, Mas. langgeng dayane krasa. Niki sing diaturke sing dhisik sing ndi? Nah, Nah, sing dhisik LDR ladrang po. Kuwi mau LDR ki ladrang to. lali. Ladrang. Ladrang nek tak tung. LDR mawon nggih, Papa. Oke. Berarti- Hah? Rada alus ngoten. Oke, Tresno LDR. tekane mati. Katur Tem Pak Nardi. layangan rada kasar ngoten. Oh ngaten. Nggih, diaturke buat Pak Nardi sekeluarga. Luar ya. biasa. Wah, tembange iki Jos. LDR ki kepenak. Hmm. Nggih. Terima kasih Sayu. Binarak Nggih, rumiyin sing baku Papa. tetep didongake ya, Nduk.
Pak Nardi sekeluarga juga tidak lupa ya kuwi Yang Putri, Bu Kasih. Injih. Muga-muga enggal kaparingan seger waras. Amin. Sehat pulih kaya wingi. Uni. Tasakuran dalu mriku muga dadi tamba karena sing ndongake piyantun pirang-pirang. Amin amin ya robbal alamin. Nggih, pinarak rumiyin Cahayu. Mas Uncek, Nggih. iki kanggo spot njajal ki ya pundutan saka sing nganggo dalem Pak Nardi ngersake Warudaya. Ngaten. Nah. Ugi wau kesupen kula Apa? saking ponakane Pak Nardi, Nggih. Mas Deni napa sinten wau. Nggih. Iki ngersakaken mangke gala-gala kalih priyayi daman. Oh ngeten. Ngoten. Oke, nggih. Putrane Mbah Joyo. Oh ngeten. Tapi tembangno Warudoyong ya. Waru-waru doyong, doyong ning pinggir kali. Ayu moblong-moblong. Kuwi ta parikan tok to kuwi. Saikine tambah gedhi. Heeh. Ngetan bali ngulon iki tenan apa guyon. Ya. Waru-waru doyong doyong ning pinggir kalen. Intan karo Ayo Mega Jumlah bareng, deno Kak. deblong saikine kok tambah lalen. Nandur pari neng tengah sawah mugi Joget ono tembangnya langsung, panarti berkah barokah. Waru-waru doyong doyong mangklung ulon. Ayo deno deblong tinggal jagong keloni uwong. Ngetan bali ngulon temu wong edan dijakelon. bae kowe gerakan. Doyong neng pinggir kali ayo deno deblong saikine ana ngendi mangan roti ente siji mugi panarti lancar rezeki. Amin. Waru-waru doyong doyong pinggir kalen. Ayo deno deblong saikine kok tambah lalen. Tuku piring rupane abang kesel miring yo ngadang-ngadang. Oke, Warudoyo ku pancen tembang parikan kok ya. Nggih, Aku kados sing- kijing miring niku. Aku nek bayangke iki kesel miring terus apa kuwi? Ngadang-ngadang. Ngatan-ngatan. Tembange pundutanipun kanca-kanca parkir Cahayu. Napa niku? Cukup nganggo tembang ya kuwi langgam sabar. Oh, sabar niku langgam to Nggih. sakniki. Langgam. Oh, garape Langgam sabar. Mas iku ilang. Sampeyan gak ngerti to? Oh, yo cakra budaya. Iya. Apa iso sing ra iso ya mung siji tok. Apa? Kelakuan apik. Ya Allah. Sampeyan ngelane kelakuane elek. Lah emang wong sakmene kae kelakuane gak nek sing apik. Ora Bocah kuwi. ora Mas Gocek. Aku ora tau gecek coro lho. Kok gak sih? Mboten tau gecek coro. Mak gecek coro niku. Oke. Sak musik iki pancen gampang